Oke, menghadirkan parodi iklan. Intine kurunggo glebean. Ayo bae. Borek. Kena bakul borek ke. Apa nih ngarep tuku borek? Ayo borek. Borek. 1.500 telu. Borek. Bakul borek adane kene. Oh, rika dene patut ta ora ya? Ngerti lek gara wong madang nang tritikan kok ya. Borek. Malah kok dadi ora kono ngene ora. Oh, dodol ora patut. Ora borek kok digondek sampe iki tuku. Olah gara wong madang yang nang tritikan ya. Madang aja maning campur kepok karo mendoan, asal gontorane karo borek. Enak pisan, Kang. Alah jan ke borek kudu borek sembarangan, Kang. Kene ngadol borek kudu sembarang borek. Ke borek flu dan batuk yang bisa mengobati flu dan batuk. Ini dia untuk Anda para pasukan borek. Nah, kalau batuk disertai flu, minum saja borek flu dan batuk. Ini borek, dene Kang, dene. Nah, dene mau lunga karo lilike esuk-esuk mari kisik. Nah, ora apa-apa ya. Ora dene lilike ya ora apa-apa, Bok. Nah, baik, sekali lagi borek flu dan batuk mengobati berbagai macam penyakit flu burung, flu entok, flu basur, flu stasio ora sugi-sugi, ngantek boyo kepada remek gara-gara disikat nganggo jurus kungfu, mari. Borek flu dan batuk manjur juga untuk mengobati segala macam penyakit batuk ginjal, batuk alergi, batuk berdahak, ngantek batukmu menjoto, disikat tanggane gara-gara minggawe pondasi lebih batian. Mari, anggere minum borek flu dan batuk. Ayo, borek flu dan batuk tersedia dalam berbagai macam kemasan, sing diwadahi plastik anak, sing dibuntel kandi akeh, sing dibungkus karo kantong gandum cap segitiga biru pirang-pirang. Borek flu dan batuk bisa dikonsumsi dengan berbagai macam cara. Dindek karo banyu minum utawa gedang bisa dipangan bareng karo sega teyeng bae. Angger kali kuwi tresi ora teyeng, esuk-esuk njenengan maring pasar tuku kacang, balik kacangnya digodhog karo borek flu dan batuk mateng deletrake asal wadahe resik berarti obatnya wis kepangan. Sore aja bae. Waduh, karo kaya sore aja bae maring ngene nyong bae Kang, aja kuwatir. Nang uman nyong plintang telu kae. Cang Amerika dicangan, borek flu dan batuknya diplintengaken masa ora lebuah. Tapi dijamin waktu utawa flune mari dari telake sing abuh. Oke, sekali lagi untuk urusan flu tanpa batuk hanya borek flu dan batuk. Borek flu dan batuk. Baca aturan pakai. Bila saya berlanjut, nah, berarti jenengan sing ora teles maca.